Iki aja getak Tangan sanggon-gon. kucing iku grek. Sok getak sanggon-gon. Ayo, Dek Soma. Hati-hati ya, Mas. Joget. Nyapa? Aku coba nyapa. Entah. Lah kok ngene nyapa? Di aku. Ngucap matane. Ayo, Ma. Nyapa, Mas? Istirahat dulu. Masih kuat? Masih. Oke. Jungkir balik nah ye. Jungkir balik nah. Apa enek dadi hati kok jungkir balik. Yo ki garapan baru kreasi. Kreasi kok ya. Yang kok. Enggak mentolak. Baru cepati gue ya. Bisa. Suwoke mah. Masuk Jak. Dalam. Sampean diparingi duit dah piro nek? 200. 100. Aku diparingi garwane duit dah 200. Lho, lah nek sing marangi. Keris kok. Marangi. Lah aku sing maringi sapa lho, Mas? Lah nek mau tak kei 100 Lho kan beda lagi. Kok diparingi Gusti Allah. Gusti Allah. Lah iki Pak Jumadi garwane duit dah. Pripun? Nyuwun setya tuhu dijenglengke. Lah Berarti piye? Pokoke kudu iso jenglengke. Setia tuku bawa jenggleng. Terus piye? Ya pokoke dek ngono wae. Pokoke jengleng. Aku nih maksudnya aku nih dade ngono. Heeh. Wis pokoke Dipalarke bae yo, Mas. Dipalarke. dijenglengke nang Nyuwune palarke Pak. jengglengke kok. Lah Jenggleng napa? Palar Pak Ju. Lho nah. Apa ya Jumadi to kuwi ya? Oh, palaran palaran. mawon, palaran. Salaran. Iki dikancani no. Sing nembang Mbak Indira napa sanes? Mak milih Bu sing pundi, Bu? Oh, asli iki. Wedah mriki ki Sing gue tidak mriki kok. Kersane milih. Kersane Sane milih. milih. Nah, Soalnya kata dagangan